Masak menu basic, telur puyuh sambal goreng pakai rempel wati. Itu jamur dalam ini enak mangan ijen orang nggak sing ganggu. Assalamualaikum, assalamualaikum. Duh, pomane. Ono apa kok mendadak rene iki? Ora saking. Saking ora mangan didelok ya wis kon. Ono apa durung? Durung ta. Kroso batinku ya. Ono. Masa tak pangan ta iki? Bisa karepe, apa mbok ecer-ecer nek tengah embung gak apa-apa ya. Bismillah. Itu server bro. Iya sih lah. Kalau yang pernyataannya apa? Ono kerikil. Juga kerikil pisan rek. Iya. Kremesan ki. Kila nyeruti tamu ramangan-mangan atau mangan pisan? Bismillahirrahmanirrahim. Tepak wis pas ada nasar. Mm-hmm.